Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sedaya jamaah Masjid Al-Maqdur yang kami hormati. Alhamdulillah niki sampun menjadi anggota akhir Ramadan. Mungkin sedaya ibadah kita, tarawih kita, puasa kita, qiyamul lail kita, tadarus kita, sedekah kita, lan sedaya ibadah-ibadah itu ditampi Allah Subhanahu wa taala. Dikelakon ganjarane, dinampura segala dosa-dosa kita, lan diangkat derajat kita. Amin Allahumma amin. Sedaya jamaah yang kami hormati, tenggene masyarakat kita atau saja itu tadi syariat bahwa tenggene ibadah Ramadan itu enten salah satu anjuran atau kesukaan damel tiyang ingkang poso niku maringi buka wong sing poso niku. Dadi salah satu kesunahan tenggene wulan Ramadan maringi buka, maringi daharan kangge tiyang sing buka poso. Nek kita ngarani yo takjilan. Nggih. Utawa nek akhir-akhir ngeten iki biasane ater-ater. Nek nggih kula niku ater-ater. Dadi siji tangga maringi litune engko gentian ngoten. Lan sedereke tanggane dulure niku sae-sae. Kanjeng Nabi nggih dawuhaken dan niki populer nggih sing nafaqah shaiman niku. Sapa wong ngekeki buka poso nanggone wong sing poso, moko pikantuk ganjaran kaya ganjarane wong sing poso. Kalau ajru lan konsumin ajri syai'u. Tapi ganjaran sing poso mboten dikeloni, tapi difotokopi istilahnya. Dadi wong sing maringi daharan iku oleh ganjaran fotokopiane wong sing poso. Dadi double-double. Terus maringi buka poso niku napa kudu wareg, napa kudu sampe wareg, napa kudu sak berkat, napa kudu sak piring sak mangkok. Niku nanti ditandhakan sahabat. Ya Rasulullah, laisa kulluna najid ma yafatirus shaim. Kanjeng Nabi kita mboten ada panganan gawe ngekeki buka wong poso. Kathah kan sing sahabat Kanjeng Nabi, kathah sing boten gadah ngono kathah sufa termasuk. Nah, Kanjeng Nabi ternyata dawuh ngoten. Yutillah hadza sawab. Allah maringi ganjaran kaya ngeten iki, ganjaran oleh fotokopiane, ganjaran wong sing poso. Niku boten kudu sampai parah. Meskipun mintam rotin napa sak butir kurma iso surbati main sak teguk air saged nggih. Meskipun sak teguk unjukan pun pikantuk ganjaran kaya sing poso niku. Tapi ten pucuke hadis niku nek saged maringi sampai wareg. Nek saged maringi sampai wareg wis komplit sak berkat. Sak berkat kan biasanya komplit ya, ono segur, ono lawu, enten buahe, kadang malah ditambahi amplop bareng. Wah, niku ngoleh umpama sampai ngono, tapi waman asba asoiman, lek umpama iso sampai mareki wong sing poso, ya saqallahu min haudi, maka kali Allah diparingi bonus malih. Diparingi unjukan saking telogone Kanjeng Nabi. La yamau hatta yadkhulul jannah. Ora bakal kelak sampai nginjing mlebu swarga. Niku jenengan milih sing minimal utawa sing maksimal sampai wareg nggih monggo. Kemampuannya piye-piye. Niku sing pertama. Wis tradisi niku monggo diuri-uri nggih. Maringi bukoan terus ater-ater termasuk nopo mawon istilahnya nopo megengan nopo niku monggo diuri-uri. Nomor kali niki sekedap malih kan badhe prihatin berarti enten satu ibadah
atau tenggene menjelang 1 Syawal. Nggih niku takbiran, nggih ngeten takbiran. Wis lek lafate jenengan pun sami apal lah, lari alit mau apal. Nah, cuma kadang lari alit niku kadang apale kan nggur ngerti teko napa wong liya. Akhire kadang ya sok-sok angger muni terus lafate kudu dibenakne nggih kalih sing sepuh-sepuh. Termasuk sing paling sering luput, sing paling sering keliru niku teng pucuke niku walillahil ham. Ampun ilham walillahil nambel ha hil terus ham hak. Ngoten walillahil ham. Ampun walillahil ham. Nah niki sing kata sering lari alit ngoten. Lek lari alit wis lumrahe wong jenenge lari alit, tapi kita sing pirsa niku kan nggih kerjane ngimutaken ben boten keliru sak terus. Nah, takbir niki wonten macam kalih nggih. Enten istilah takbir mursal, wonten istilah takbir muqayyad. Tenggene Idul Fitri niku macam takbir namung setunggal. Nggih niku takbir mursal. Takbir mursal nggih niku takbir sing diwaos bebas. Bebas. Artine mulai surupe srengenge malam tanggal 1 Syawal ngantos pelaksanaan sholat Id. Nah, niku waktune longgare samonten suwene. Napa pirang jam niku wis 12 jam luwih lah. Pun niku jenengan damel takbiran. Mboten kedah teng masjid musala. Melampah-melampah saged teng dalem kali masak-masak resik-resik omah bebas. Bahkan sing pikantuk takbiran sing disyariataken takbiran niku sing head sing wadon-wadon ting tasik gadah hadas gedhe niku ugi disyariataken. Dadi wong lanang, wong wedok, arek gedhe, arek cilik kuwi dikene takbiran mengagungkan nama Allah. Nah, sedanten niku mboten kudu nang masjid kesel genti nang omah leye-leye lungguh-lungguh ngoten niku sami takbiran niku namine mursal. Waktune mulai surupe srengenge malam riyaya sampai pelaksanaan sholat Id. Niku berlaku teng Idul Fitri ataupun Idul Adha sami. Idul Fitri Idul Adha sami. Nah, nomor kali namine takbir muqayyad. Takbir muqayyad niki entene namung tenggene Idul Adha. Takbir muqayyad. Takbir muqayyad niku takbir sing diwaos disunahaken ba'da salat. Baik salat fardu ataupun salat sunnah. Baik secara jamaah ataupun piyambak-piyambak. Monggo. Sing penting ba'da salat niku disunahaken takbiran. Niku khususe wonten namung tenggene suasana Idul Adha. Gini ku mulai ba'da subuh tanggal 9 Dzulhijjah Arafah. Nah, ba'da subuh Arafah niku kan kita kata sing tasik sami poso Arafah. Ba'da subuhne mantun salat subuh, mantun salam, langsung maca takbiran. Nah, langsung maca takbir napa ping 3 napa monggo. Niku setiap ba'da salat mangke ba'da salat mandeg malih wis wiritan kaya biasa ndonga kaya biasa. Mangke kok radi padang nglampahi salat duha, ba'da salat duha nggih takbiran malih. Mangke ba'da zuhur takbiran malih. Pokoke setiap ba'da salat. Nah, sampai kapan? Sampai tanggal 13 Dzulhijjah. Hari terakhir tasyrik asal terakhir hari tasyrik niku disunahkan maos takbiran setiap ba'da salat. Nah, tapi tenggene maleme sing riyayane maghrib ngantos pelaksanaan Idul Adha niku kaya Idul Fitri, takbire takbir mursal. Jadi terus berlanjut longgar. Nah, niku jenise takbir. Nah, terus ngeten. Ada beberapa anggapan saking masyarakat ini sapa yang kula niku. Nek wis krungu takbiran gak oleh poso. Nah, enten
sampai omongan ngono. Nek kancane wis takbiran gak oleh poso. Nah niku perlu dilurusake. Nomor setunggal niku sanes hadis. Apa maneh Quran boten niku nggih boten Quran boten hadis. Tur boten kaidah fikih, boten kaidah hukum. Sehingga boten saged didamel. Kemungkinan ngenten ucapan niku muncul karena ngenten nek enten tiyang sing pun takbiran sing wilayah niku sampun meyakini tanggal 1 Syawal terus piyambake nglampe takbiran maka teng wilayah niku maka rata-rata nggih nglampahi takbiran ngoten lho pun boten siang karena siang boten siang poso gak poso utawa riyaya niku tengere boten takbirane boten takbiran tengere niku hadise Kanjeng Nabi niku lek delok hilal kongkon poso utawa moker utawa riyaya nggih nek sampeyan delok hilal tanggal 1 Ramadan poso hilal tanggal 1 Syawal moker utawa riyaya kan patokane namung niku fa in humma alaikum nek umpama mendung utawa ora iso didelok hilale mongko digenepno digando dosa napa tigang Sya'ban ruwah utawa tigang Ramadan aturane ngoten niku dadi patokane wong poso gak poso riyaya gak riyaya niku mboten takbiran tapi keyakinan masing-masing kapan waktune manjing riyaya. Nah, artine umpama sak wilayah enten sebagian sing nggadahi keyakinan dina iki wis terakhir poso umpami lho nggih. Dina iki terakhir poso engko bengi takbiran. Nggih monggo wonten lho. Nggih monggo mboten napa-napa. Ra usah ngelurui utawa mempengaruhi kanca-kancane sing liya sing kasih poso. Lho, sampeyan kok jek poso? Nggonku wis takbiran ora oleh. Wis takbiran kok poso. Lah pancen sing liyane entah sing ada pendapat bahwa riyayane jek meneh. Nah, kan sering nggih kita niku pun bolak-balik teng masyarakat kita niku sing riyaya ini kadang mboten sareng. Posone dhewe iki mboten sareng nggih poso nggih. Poso mboten sareng. Niki maki kirangan napa riyadine bakal sareng napa mboten nggih kirangan. Lah tapi sing jelas kita niku pun dewasa secara praktek beragama tiang Indonesia niku pun dewasa. Artinya perbedaan niku dianggap biasa, wis biasa mawon. Sing derek keyakinan bahwa riyayane umpama nggih dina Kamis nggih monggo. Sing dada keyakinan riyayane Jumat ya monggo mboten apa-apa. Dan boten kenek dienggo patokan masalah takbiran. Karena takbiran niku acuane karo keyakinan dhewe-dhewe. Nek pancen ngiyakini saiki wis Syawal, saiki wis malam takbiran, ya monggo ndak takbiran, boten apa-apa. Tapi nek sing kancane meyakini iki durung, iki jek poso, nggih boten takbiran. Nah niku nggih. Oh, terus yang terakhir zaman kula cilik mungkin saking nek tasih zaman kula cilik niku nek takbiran mboten waktune niku diseneni karo wong tuwa-tuwa ojo takbiran garai mayite kepanasan kira biyen oleh omongan dadi takbiran niku kudu dilampahi tenggene wektune kaya wau napa takbir mursal napa takbir muqayyad mboten nangsal dilampahi nang hari-hari biasa kaya ngenten iki kan dereng wayah terus moro-moro takbiran iku kare wong tuwa to didongani ora oleh kok ngare mayite kepanasan apa urusane takbiran karo mayit kepanasan apa ndongakno mayit dilaknat Allah mboten nah ngenten filosofi ini ternyata ngenten kenging napa kok dilarang utawa sebenarnya dilarangnya mboten sampai haram nggih mboten cuma kenging napa tiyang-tiyang niku ampun sampai takbiran tenggene mboten wektune mergi
mangke disalah fahami karo wong awam. Dikira iku wis riyaya ngoten. Dadi lek ana wong utawa ana bocah terus takbiran, iku sing liya wong liya sing mboten paham masalah tanggal, mboten paham masalah hilal, terus akhir lho, iku sono takbiran cah. Gak oleh poso iki. Ayo mokel. Nah, akhirnya salah paham ngoten lho. Dadi cuma kedamel njagani niku wae lho ben ampun sampe wong sing mboten paham masalah hilal, mboten paham masalah waktu niku dadi salah paham terus akhirnya batalne posone. Nah, berarti nek takbiran mboten tenggene wektune ya apa hukume? Nggih sah-sah mawon. Sah mawon. Dawuhe pangarang Bughyatul Mustarsyidin niku ya la makruha tapi wala sawaba. Ya ora makruh tapi ora oleh ganjaran. Nah, niku kan karena tidak ada syariat tuntunannya. Cuma secara lafaz, nah, takbiran itu secara lafaz Allahu Akbar walillahil hamd niku kan bacaan zikir. Bacaan zikir. Sehingga nek iku diniati sae, boten diniati salah paham karo wong liya, niku sampun ganjaran. Soale lafaz niku pun lafaz zikir. Nah, niku dados tenggene takbiran niku kathah aturan-aturan sing perlu kita ngertosi, termasuk niku nggih sing lafate bocah-bocah nek wae takbiran jenengan nek umpami nunggoni takbiran jenengan awasi lafate walillahil hamd. Tasik kata sing ilham umpama diwaca nakel walillahil hamd mboten napa-napa niku. Cuma ya hamd ya niku mboten enten sing hamud niku domae karo dal diijoli nakel istilahnya dipindah digeser antara mim kali dal niku enten tajwide mboten masalah tapi sing keliru niku niki hurufe wae lho ilham niku. Nah soalnya artine tebih sangat mangke nek mboten enten tuntunane pun mugi-mugi kita menangi ngantos takbiran nggih mangke tenggene hari raya kita saestu-estu pikantuk derajat minal aidina wal faizin wal maqbulin. Dan kata subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.